Saben bengi sing jaluke sapa ya? Uduk caping gunung patok. Ya, rombongan RT 10. Nyawa angko hona pas di pas nih Rono seleng kan langsung pas ngombe nanti saya yen memajang mbah iki sing guyem mbok iki nek ono guyem uyuh to ngekek ning emper dhewe ora ne bature dulu ngembes. Ya, gue pampes pra. Nggak tak nanggur pampes, titan ala. Ngepel lumayan pak. Pasti. Yen memaat cepiro. Yen memajang. Karo. Janur. Aku ne. Sayuto orang sak ndase delok wonge. Grel. Lah ora tukang ngendang. Yo yo aja balene ngisine wong iki. Tukang ndang sik Joko Tumaruna kambon wedok anurung kok. Yo lah kok nganti merem-merem. Yo apa gorokmu iki cah wis teko kene. Aja ngisine wong, Mak. Neng kuangsan ngisine wong. Kanca, utowo kene mandek ora dadi brolne. Watu ki ngene wis kuwi kok malah metu. Oh watu dipet. Yo ngatek ning kene giatel. Yen banget. Ya aja guyu mut, kowe player guyu ae. Sing gamel aku sapa? Kowe ki gameli nah. Kembang bae wetan. Guna Pacitan Sarwi sanggih pun dalu. Lah alah wis bengi. Lagune jokah lho. Panas. Panas. Yo panas ora umum. Panas. Oh. Dan aling-aling anu rasa riokane nyapa eh wong sak wong sine riokan aku kok penulen gah ngira ngadus ambune panas udan aling-aling capek gunung thank you.
pinter. Nek terima ngono MC ngendi iso? Jare juga ta mak gamelane. Ayo dile mak. Lo. Ora drama. Iya ning kene. Iya. Kono wae. 50.000. Awas. Oh. Awas. Hush. Ah. Hush. Ah. Hush. Oh. Bah barang kok. Berayo kok nyembah ya. Oh. Wis lah. Iya. Hei, lah kala. Hei, iya. Ternyata apa itu? Lo. Hei, iya kala. Hop. Hop. Lah wong edan gak meli. Wis gak memlak edan dah. Lah wong edan gak meli wong juga. Koprole lo kapan? Lo. Aku wis edan malah si nemen no enek. Pendol. Nah, iya. Kamu kembali ke pohon. Ya. Anu rampal. Nah. Nadyan wadyan sarta laana inumane banyu bening saking rombongan RT 10 Jaipong mak. Mason karo tak wae potas sithik. Karo rondape rong teng. Lah kok ketake koyo telak cecak ngene, Mas. Lambemu ngomben mungso telak cecak. Nggo mbledro lambemu. Syukur bisa